Mas, Piye? iki aku duit 5 juta oleh apa nggonmu? Oleh telung barang, paket kamar, manten anyar yo kena. Cocok iki ya. Iki lho, tak cepakne iki lho, tak jejer iki lho. Oh, telu iki. Iya, telu iki. Heeh. Sing siji lemari 2 pintu iki lho. Iki full jati apa kah? Full jati to, Mas. Kaya Gak apa? jati kok gak sambok tuku. Oh iya, Engko heeh. milih motif liyane. Oke. Oh, pilihan akeh ya. Pilihane akeh. Heeh. Sing nomor 3 iki tak kei iki lho. Spring bed. Spring bed iki lho. Empuk apa kah? Yo empuk to. Jebol engko. Tenan iki. Ukurane 160 kali 200. Beh, Motif liyane ya sih akeh. oh iya, heeh. Nomor 3 tak kei nggih macak iki lho. Oke. Karo kemarine iki lho, Mas. Meja rias. Meja rias. Iki ya full jati. Full jati. Tak buka nih. Oh iya kaya Mas. Ya ada skincare barang. Wah, Bahan ya full srip jati, kayu ya. jati A1. Komplit sak dingkleke iki nggo. Oh, sak kusine wingo. 5 juta oleh telung barang. Heeh. Paket kamar ya. Iki mau pilih motif sapa kan Mas? milih motif model bebas. Bebas. Iya. Regane padha wae. Regane padha. Oh, Ndi? omahku Surabaya ki Mas. Gratis ongkir bayare COD. Gratis ongkir. Iya tuh gak kuning Surabaya tok, Jawa Timur, Jawa Tengah, Madura, Jogja gratis ongkir. Lah nggae DP apa kah? Gak sangge DP. Barang teko mbok cek-cek lagi mbok bayar. Oh, penak men kene iki. COD lho. Berarti dijamin amanah iki ya. Amanah tenan. Iki nek pesen piye kanca-kanca Bisa iki? bio profil eneng nomor bawah mbok dudol ngono ae. Oke Mas, cocok ya. 5 juta lho pakai kamar. Bebas pilih motif.